yen wis mati pondo ra melu bojo ayu wis ana sing nemu ana kubur keloro-loro anak putu ra gelem ndonga ana kubur padha tangisan anak putu rebutan warisan naudzubillah min enter ki nggih enten wong tuane mati deboke leh ngedusi arung garing eker-ekeran perkara warisan enten kathah nggih nek pengin petuk jenenge makhluk jenenge Tugiyana Basuri nggih kula niki wonge menusane nggih ngeten iki kula niku Kiai Jawa nyel kula niku nek arep pamer ngilmu kula niku ya ora ndek ilmu pamer ngaji ya ora paseh bondo ya ora gablek rupa ya nggur sederhana kaya ngeten iki dadose kula nek diundang teng pundi-pundi ndak ada sing saya banggakan sama sekali apa meneh niku diundang ning nggone napa niku ning Tengabar niki Ponorogo kan terkenal termasuk pondok pesantren tertua di Indonesia to nggih Gontor niku niki Gontor pinten Bu Gontor 2 nggih terus niki Wali Songo dereng sowane santri Ponorogo nggen pondok nggone ulama nggone santri para masaih para habib tumplek blek nang Ponorogo gek terus aku cah Magetan ngaji ning Ponorogo kok arep pamer dalil iki padha wae karo nguyahi segara nggih to Mbah Yai lah timbang aku kok nguyahi segara niki niat kula wis api-apian naten ayo ngaji iki digawe yo niate ketoke mung amal donya nek diniati bi amardoti lah golek ridane Allah insyaallah dadi amal akhirat Allahumma amin pun ngaji digawe relax enjoy santai ngoten mawon nggih nah iki fleksibel kaya ngendikane Mbah Yai Alwi Mudofar niku ketoke arep ngomong rada suwi-suwi ya sungkan sing penting ya fleksibel mawon Bapak Ibu sekalian setelah kula sampun rawuh monten iki ternyata angen-angen kula saking Magetan niku pun benten pun berubah pikiran kula nang kene iki kabeh para ulama gedhe-gedhe kiai gledhekan iki kabeh padha teka ngono aku iki ora somong piye aku bingung tibake nang kene sangat fleksibel betul-betul acara niki kan betul-betul kabeh penduduk Nusantara ngoten to nggih nah mboten terkontaminasi dengan politik dengan organisasi dan lain sebagainya justru hari ini wong ngabar barat ini betul-betul bisa menunjukkan dalam Al-Quran bahwa Islam itu adalah rahmatan lil alamin jadi Islam rahmatan lil alamin aja mung diucapne ning cangkem tok ning tunjukkan dengan perbuatan betul betul tuku mawar menyang Medion wis iki ciri khas wong Jawa Timur tumpakane motor Suzuki tang dintang tunggleng wis marai urung modern wis wong ngabar do guyub rukun tak dongakne murah rejeki Allahumma mulai udah disyukuri tak dang nongkleng tak dang nelo nonen dang nola le yo ngono wong Jawa Timur karo iso Jawa Timuran ki piye to ki kembang kenong rupane putih yen nurung bareng ndonga ora kenek disenggai murah sandang pangan seger kuwarasan wis ngono ae iki tanggapane kudu ludruk ya Parweding niki selawatan iki mundi niki mau saking Sukorejo niku nderek kecamatan nih ono perbatasan Kalisiman berarti Magetan Lembean buku yo rada adoh nih tanggapane piro iki 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ping 250
enten 250 ora per orang mboten niku. Cobi mang bayang nih Pak, di mana-mana kula niku tausiah saya tidak pernah berani sama Jamiah Sholawat nih. Soalnya biar bagaimanapun ini adalah penyangga sing nopo mempopulerkan sholawat di Indonesia, juga termasuk santri-santri seperti ini. Jalaran sopo, jalaran nopo, wong besok sing mulya ning tekan dino kiamat yaiku wong sing paling akeh maca sholawat. Mulane kuncine sampean dadi napa seniman sholawat ojo tanggung-tanggung Mas, jaminane swarga. Mulane kuncine nek pengen maju ojo kulino nampa panjer, dieling-eling sholawatan kulino nampa DP mesti ora berkembang. Lah latihan itu suatu bentuk doa, si penting sregep latihan mesti laris. Allahumma amin. Lah teng mriki niki sapa jeneng mau Rijalu Mustafa. Rijalu Mustafa. Apik jenenge. Tagen tembangan ku dieling-eling ya. Engko paitan tanggapan. Bekal. Tambah ya. Keluar kamerin. Tuku apansan menyang Sragen. Tumpakane motor Kawasaki. Rijal Mustafa santrine keren, tak dongakne do dadi kiai. Allahumma sing banter Allahumma ngaji sakniki Bapak Ibu sekalian, orang nganggo media seni aja ngarep-ngarep iso mlebu ilmune. Nggih napa mboten? Soalnya napa? Zaman sakniki aktivitas semakin padat, urusan donya semakin padat, wong sibuk dengan ekonomi, sibuk dengan butuhe ndak karo-karon macem-macem. Nek kula jenengan iki cara ngaji namung drujur, namung tasyah pamer dalil. Sampane kira-kira napa niku jarak waktu sak jam pun ngempet. Ning nek ngagem cara seni, kula yakin 2 jam sampean mboten sadar. Nggih napa nggih? Niki mengke campur seni kalih napa tausiah mawon. Napa pitutur terus campur-campur nggih. Nah, ngoten mawon wis. Bapak Ibu sekalian, hari ini kula jenengan bersyukur luar biasa. Kenging napa? Awet dinten sakniki kula jenengan masih diberi kesempatan hidup oleh Allah, karena cobi mang bayangi zaman wabah taun melanda seluruh dunia jenenge virus corona, orang ngira kula jenengan kok iso urip sampai saat ini. Nggih napa mboten? Karena Gusti Allah ngersakake kula jenengan seburuk apapun, sejelek apapun, dosa sebesar apapun kita lakukan, tapi Allah tetap memberinya. Betul? Nah, kemungkinan entah sedekah kita, entah sosial kita, entah nopo perbuatan kita, itu Allah menghendaki sehingga walaupun kena diberi ujian namanya wabah taun COVID-19, ternyata kula jenengan masih hidup sampai sekarang. Kalau masih hidup berarti masih ada kesempatan untuk berbuat kebaikan. Alhamdulillah. Cobi mang bayang nih, dulur-dulur kan wis akeh ora kepethuk kali dina saiki Ramadan iki to nggih. Nah, Ramadan ini monggo digunakan sebaik mungkin, karena dalam bulan Ramadan ini juga diturunkan datangnya wahyu Al-Quran untuk membedakan perbuatan yang hak maupun yang batil. Maka sudah datanglah guru besar kepada kita yang dibawa oleh beliau Rasulullah Muhammad SAW, sehingga kalau ingin kita semua selamat dunia hadal akhirah, kuncinya harus berguru kepada Al-Quran. Al-Quran itu sudah mempunyai fitrah yang sesuai yang diajarkan oleh para umat, seluruh umat Islam di seantero dunia ini. Coba mang bayangin kalau musim lebaran ini, musim Ramadan, masa-masa Ramadan pertama 10 hari pertama, 10 hari kedua, 10 hari terakhir niku masa-masa istilahnya kalau ada kompetisi ini. Pertama masih 10 hari pertama babak penyisian, lalu yang kedua babak semifinal, yang 10 hari terakhir yaitu babak final. Biasanya nek Ramadan pertama 10 dino niku wis krana entuk rahmati Gusti Allah, wis sing elek sing apik kabeh padha teng masjid tarawih. Nggih napa mboten? Tapi nek wis mangan menginjak napa niku 10 hari yang kedua, wis niku wis masa-masa semifinal.
kabeh maune cek penyisian daftar kabeh bareng wis semifinal ya kartek stok loro lah. Tetapi ada kemajuan, sop semakin maju semua. Nggih napa mboten? Nah, itu berarti podo. Nah, itu saya kira karena sudah mendekati babak semifinal, akhirnya wis yang nopo semuanya banyak yang berguguran, entah berbagai macam cara yang gugur. Akhirnya terus terakhir menginjak terakhir 10 hari yang terakhir yaitu masa final. Jenenge wis final kalek orang-orang tertentu. Nggih napa mboten? Lah kula jenengan iki nek ora dipilih karo pangeran tidak mungkin akan memasuki napa niku kompetisi dalam final di bulan Ramadan. Bapak sekalian, Ramadan niku masa-masa kula jenengan masuk pendadaran yang luar biasa. Kula jenengan sebagai wong Jawa filosofinya ibarat ilmu pewayangan. Kabeh nyemplung kawah condro di muka, betul? Arep nyemplung kawah condro di muka niku ora nggo sekedar ngempet mangan karo ngelak namung luwe mawon. Ning kabeh sekudu iso ngampet sekabengane, termasuk perbuatan maksiat, kata-kata kotor, perbuatan yang tidak senonoh itu semua harus kita ampet, harus kita hilangkan. Semua menuju bersama yaitu di Baitullah An-Nur ini untuk mencari keberkahan Allah Subhanahu wa taala. Nek ning daerah Jazirah Arab ngoten niku Pak, wis sekali apa wis 10 hari terakhir semua aktivitas semua berhenti seolah-olah totalitas, kabeh padha nyang masjid, padha iktikaf, padha zikir, padha tasbih, semuanya dilakukan. Sehingga di luar masjid tempat ibadah itu semua malah sepi. Lah sebaliknya neng Indonesia ini justru kosok baline. Nek wis menginjak apa ngancik maleman, wis nek neng Indonesia niku Bu. Pasar rame, terminal bludak, supermarket full. Nggih napa mboten? Lah lalai dengan suatu napa rahmati Allah, sebuah pengampunan di akhir Ramadan niku. Mulane kula jenengan Bapak sekalian, terutama sing nalika urip ning alam donya cedhak sanggar pamujan tempat ibadah termasuk sing celak lingkungan Masjid An-Nur niku monggo bareng-bareng dipun istiqomahaken. Jalaran kula lanjenengan sami nek pun sedo lasangune ora ana liya kejaba iman sarta amal kang utama. Jalaran adunya masraatul akhirah, donya kuwi tanduran kanggo akhirat. Nek nalika urip ning donya ora nandur kebencian sak akeh-akeh, aja padha ngimpi nek besok bakal ngunduh wong pakarte ning akhirat. Nggih napa nggih? Wes iki ditanjakne. Lah kiai ini oleh kopi kowe wis oleh kopi malahan. Oh iya, iki kopi apa wedang jahe? Lho ngeten iki lho. Bapak Ibu sekalian, kula niku nggih gumun nek ngaji teng pundi-pundi kok mesti dicepaki ngeten iki masalahe napa kula mboten paham. Iki panitiae sekedare apa napa golek ganjaran, apa nggo patut-patut aku ya ora mudeng. Tapi nek nggur golek patut-patut oleh nggur patut tok kuwi. Nek golek ganjaran wis diwis critane. Ning nek ngundang kiai terus ngarep iki belas ora ning apane ya ora patut tenan. Nggih napa mboten? Nah, iki tujuan pertama ya ben patut, ping pindho ya ben oleh ganjaran. Alhamdulillah. Iwak bandeng iwake sepat. Sik engko nek selawat ke musik, let's go ngono ya. Dieling-eling sangka semangate lagi awite. Ngiringi aku menake engko nek pamane lene mandeg, nek ngene awit ngono bagiane padha. Coba mang bayang nih Pak, sampai ora kena itu merendahkan ini nyepelek nih karo sholawat Pak. Mang bayang nih Pak, diundang yang pengajian ora ketang tekone sing ndi mau? Sukorjo. Wis mangkate dhisik mulai keri bayare ora jelas. Tapi mang bayang. Nek ora niat ngibadah mbelani sholawat kan ndak mungkin mangkat. Nggih napa mboten? Lah kula niku jenengan nek ngaran kula mesti kiyaine si paling hebat. Tapi kalau nek ora diundang karo panitia ngabar barat tidak mungkin kalau dadi wong hebat. Berarti kiyaine karo panitia ngabar barat Mas Jaki karo Mas Ari luwih hebat beliau. Nggih napa mboten? Aku berarti gak ning artine. Lah kula kali panitiane dadi wong hebat, yo malih ora ning artine nek kabeh misale selawatan ki ora teko belas. Ora ning paedahe. Lah napa meneh sampean sing rawuh satu pun tidak ada yang datang, sone ora datang apa meneh si tukang masak ora teko. Terus hebate kiai iki ning ndi cobi mengbayangi? Ndak ada toh. Berarti sesuai karo perintah dawuh Allah, innana sangindallahi sawaun. Sesungguhnya semua manusia di hadapan Allah derajatnya adalah sama. Betul?
mboten enten sing istimewa Pak wong urip niku sedaya niku adalah derajate sama. Sing mboten sami napanipun? Sing mboten sami namung tingkat titel takwanya. Pokoknya kula jenengan kersa takwa yang pangeran, kula jenengan niku ya dadi golongane wong-wong sing mutakin lah. Bakal selamat uripe donya tekan akhirate. Papun. Iwak bandeng iwak sepap wong sing gendeng ora wajib salat. Betul. tuku beras neng pasar babat wong sing waras wajib salat. Betul. Kowe ngaji karo aku rasa digawe angel, digawe rileks santai. Bapak Ibu sekalian, anane kula jenengan kuwi kok kan masalah tok napa? Marai sampean urip ora tentrem kuncine mung ana loro. Pisan kokan ngomong sing ora perlu kokan mikir sing ora perlu ya kuwi si marai ruwet urip ngene. Mulane sing apik dos pundi? Kuncine nek pengen tentrem syukur ana apa sing ana, aja kokan sambat, ora usah kokan tangis, aja gampang ngresula. Bekti karo wong tuwa, bekti karo pangeran, guyub rukun karo sanak kadang kabeh, guyub rukun karo tangga teparo. Kuncine swarga. Menak napa menak? Menak to nggih. Kowe ahli ibadah donyamu tumpuk undung, kowe ora rukun karo tangga teparomu, ibadahmu ora ditampa karo Gusti. Luwih becik wong elek, goblok, bodoh, melarat pisan ning penting guyub rukun bekti karo wong tuwa, guyub rukun karo tangga teparo kuwi mawon sampun jaminane swarga. Nggih napa mboten? Nah, teng mriku mulane sing paling angel Bapak Ibu sekalian dadi menungso kuwi sing gelem nglakoni tirakat duwe ati sing apik. Soale ora jamin apa mesti nek tukang ceramah, tukang mimpin dalil, tukang mimpin tahlilan, pidaan terus apik-apik wong dereng karuan. Betul? Lah kadang pangeran kuwi luwih seneng karo menungso si diparingi berkah urip ning alam donya kuwi wayah nyambut gawe ya nyambut gawe, wayah nyumbang ya nyumbang, tanggane mantu rewang sak rampunge, tanggane kesusahan ya takziah, tanggane gawe omah nyang sambatan. Ngoten niku mawon wis betul-betul malah praktekne Al-Qur'an ketimbang aling ibadah ning kecetil ning bakil isone mau ngomong ra kena nggo contoh ra wani korban. Menak wong sing melarat tapi jak guyub rukun bangun masjid mangkat urunan pengajian budal ora ketang sak mampune nggih napa nggih. Lah aku wis mampu betul-betul wis nglakoni kuwi betul-betul wong si penting dengan catatan urip iki wajibe kudu nyambut gawe kuwi kalebu ngibadah. Nek wis nyambut gawe wis ngibadah oleh saithik aja susah, oleh akeh aja bungah. Soale hukume wong sugih kuwi ora wajib, wong melarat kuwi ya ora dosa. Tak omong, paham? Paham? Nah, menak to nggih. Dadi urip kuwi anane kowe urip digawe rekoso lan angel kuwi masalahe napa? Terus akhire dampake mesti wedi mati, Pak. Wong urip ki anane wedi mati krana ada satu hal. Banyak masalah yang belum terselesaikan. Betul? Betul? Nah, mulane sing apik satu masalah selesaikan terus nembe masalah yang lain. Karena dunia ini penuh dengan masalah. Kalau ada orang yang mengatakan dunia kok tidak masalah, berarti orang yang berbicara itu orang yang Kalau ada masalah dengan kalian cari siapa yang salah, tapi carilah apa yang salah sehingga tinggal bersama-sama mencari solusinya. Betul? Ini sampai neng perkara golek isi salah sapa ora rampung mesti geger, Pak. Nggih napa mboten? Ning ndang digoleki wo salahe nang kene wis ayo bebarengan golek dalan keluare piye to, Lur? Solusinya bagaimana? Pasti selesai. Betul? Nah, oke, Bapak Ibu sekalian, monggo saemuku dipikir bareng. Kaya ngopo napa niku istimewane wonten wulan suci Ramadan. Ramadan pertama kula matur nek masuk dalam pendadaran sing luar biasa, padha wae awake dhewe ngalami nyemplung ning kawah condro di muka.
Dadi awake dhewe nek iso ngempet sekabehane mengke tundane niku iso mbrojol ing ngaker unggul ing apa-apa. Iso dadi menungso sing kembali kepada fitrahnya manusia yang suci lahir lan batine. Sucine kaya dene bayi sing lagi dilairake saka rahime ibune. Alhamdulillah. Lah sakjroning Ramadan niki Bapak Ibu sekalian, kula lanjang sami niki senajan to sak bendina niki ora numpuk bondo-bondo lan bondo ning sak bendina jenengan sing cedhak masjid ngeten niki sak bendina numpuk ganjaran lan ganjaran. Cobi mang bayangi Ramadan setiap aktivitas ibadah paling ora lipatnya 1000 kali nggih napa mboten, termasuk wahyu napa sing saged nampi wahyu Lailatul Qadar. Ibarate kula jenengan saged menerima napa niku ganjarane satu malam padha dibanding karo 1000 bulan. Cobi mang bayang. Terus kabeh mulane donya iki mboten enten neraka donya, tapi ganjaran nggih dereng enten. Lah ganjaran niku besok ngunduhe ning akhirat. Ning donya ora ning ganjaran. Soale nek ganjaran diparingne ning donya ora sedeng, Pak. Kebeken ganjarane sangka akehe ganjaran sing diparingne napa Gusti Allah marang menungso. Cobi mang bayangne, Pak. Wong gelem nindakake salat qobliyal subuh niku ganjarane padha wae sak isine donya iki kabeh kaya-kaya dadi milik kita. Nggih napa mboten? Wong sing takziah niku mawon, takziah nang omah ngampi teko alam kubur sak rampunge ganjarane 2 gunung Uhud. Cobi mang bayang. Dadi nek ganjarane langsung ditokne ning donya yang menungso ora kamot donya niki. Lha ganjaran besok niku tekane besok nampane ning akhirat. Paham ya? Paham ya nih? Nah, pun saya ini balik yang seni. Senengan si senengnya versinya campur sari, apa pedalangan, apa tayupan. Bapak Ibu sekalian, sing saya terus pundi kula jenengan niki asli terahe wong Jawa. Jadi kita jangan sampai munafik. Akonono, wong Jawa kudu mempunyai jati diri, harus mempunyai self integrity. Kita tidak boleh menjadi orang lain. Jadi kita harus syukuri bejo bejane dadi wong Jawa. Jawa niku bejane digawa. Jadi wong Jawa nek ninggalake dina mesti bakal tuna, ninggalake petung mesti bakal bingung, ninggalake adat mesti bakal kualat, ninggalne sejarah mesti bakal bubrah. Nggih napa nggih? Contone ngakeh wong sakniki kabeh krana warisane mbah-mbah Wali Songo niku luar biasa, tidak bisa digerus oleh zaman. Kabeh wong saiki mu wis kerasa Islam kae, Islam semakin maju, budaya Jawa tetep ora tertinggalkan. Nggih napa mboten? Nah, dianjurake kuwi didikan apik kabeh, ora ngarang, ora ngawur. Dadi ora kaya bocah saiki mu ngaji paseh saiki carane rada bismillah paseh saiki kabeh tinggalane mbah-mbahe disalahne kabeh. Jare selamatan bid'ah, jaroh kubur musyrik, sedekah bumi jare hukume ya bid'ah. Apa niku hormat yang bendera jari musyrik, kata siapa itu? Nggih napa mboten? Lho kuwi wong ngajine urung tekan dununge ati, seneng mung nyalahke, senengane mung mbembit adulahkan isine nggur pinter nulis dongeng karo maca. Ning ora iso prakteke. Cobi mang bayangne Pak, mbah-mbahe sadurunge Islam niki wis tukang ahli topo kabeh. Gentur tapane ahli tirakat, ahli radoh, wis apa-apa dilakoni. Lane Islam teko ning tanah Jawa ora kaget. Mbah-mbah sangka sektine mbah-mbah dhisik senajan to wis Hindu. Nek dibayangne banyak orang makula niku nggih repot, Pak. Repote arek ora percaya ki bukti eneng. Taun saka Jawa niku taune kan eneng taun wawu alif dal ehe hak lan ngoten. Berarti huruf hijraiyah niku. Berarti huruf hijraiyah berarti kan berarti Islam to nggih. Lah entah itu wis terkontaminasi dengan Hindu atau budaya kita tidak tahu. Lah wajib nek eneng napa ning akidah Islam sing melenceng saka syariat Islam anak putu kuwi sing jejekake, tapi dengan catatan secara baik-baik, secara ma'aruf, aja gampang nyalahne. Kabeh ki ning dalile ora ngawur, mbah-mbah gawe tuntunan apik kabeh. Nek pengen ku selamat uripmu, sedekah pertama tasodakotu tanfaul bala. Sedekah kanggo tolak bala, sedekah kanggo mapak rezekine awake dhewe. Nah, mulane nek enter iki cara tradisi badan ngoten nika terus wandum duit karo bocah cilik-cilik nek enten mboten, Pak?
enten to nggih. Lah pertama niku tujuane ben balik yang fitrah. Apa wis malem selikur mbah-mbah kula riyen si kula critake mbah-mbah dhisik mawon riyen ben disinau karo bocah-bocah saiki. Apa malam selikur niku wis kaleh aktivitas, semua pekerjaan ditinggalkan. Penting le jaro kubur, ngerti tugasnya anak si soleh ana loro. Pisan ndongaake wong tuane si wis sedo, ping pindho nyambung silaturahim sedulure wong tuane sing ijik urip. Nggih napa mboten? Lah wong dek biyen apa bar maleman mesti nyekar nyang kuburan ndongakne napa arwahe wong tuane si wis sedo, bar kuwi mulai kok kuburan ndendong anak bojone dijak mampir nyang dulur-dulure wong tuane siji urip, nyambung silaturahim. Nggih napa mboten? Lah niku dalile eneng mboten ngawur. Lah bocah saiki mu piye wong-wong gelem jaro kubur paling napa niku? Kadang wis bar lebaran. Kadang bodoh karek kurang sedina lagi gelem besik, wong dek biyen ngarani besik. Lah ngoten niku mawon kadang blas ora kober. Wong saemu bingungne to. Bingungne saestu macane niku. Lah iya syukur ora iso ibadah ra tau, jare aku tau ndelok ning YouTube e. Bocah cilik kan enek to ning YouTube e. Syukur ra iso, ibadah ra tau, salat malah blas. Arasane kesel jali kerja. Lho bayarmu ki pira? Apa kenen nggo doping swarga lho jarene ning YouTube nih. Nggih to. Niki betul Pak terjadi. Lan kula jenengan niku monggo bareng-bareng kula jenengan dadi menungso sing ahli qanaah. Qanaah ki nampa ing pandung peparing pangeran dalam bentuk apapun syukurana apa siono. Karena itu semua pasti yang terbaik untuk kita. Jenengan nyawang sedulure ketok kok penak rezekine akeh awake sehat. Niku kan sawang sinawang mo nggih. Niku sawang sinawang sesungguhnya menungso kuwi sibuk menjalani ujiannya masing-masing. Kadang enek napa niku diuji karo pangeran kuwi berbagai macam model dan modusnya. Eneng si diuji kadang nandur yo gagal panen, kadang diuji raja kayane mati, kadang ngopeni wong loro pirang-pirang tahun ra mari-mari, ngopeni wong tuwek gak mari-mari, dulure gendeng kecelakaan dan lain sebagainya. Itu carane pangeran diparingi ujian supaya tresno marang pangeran. Lah awake dhewe niku nek ora tresno yang pangeran ora bakal nresnoni kabeh ciptaane Gusti Allah. Mulane kabeh agama ki tujuane agama apapun tujuane supaya gelem resnani marang sang Khalid yakiku Gusti Allah. Mengene sampean walaupun wis fanatik karo agamane terus mung cinta karo tresno nyang agamane sehingga lupa yang menciptakan kita. Cobi mang bayangne nikmat napa sing dirasakne nalika semanten iki jaman sakniki napa-napa karo pangeran diparingne. Wong niku nek awak sehat Pak, sampan sehat karo loro milih pundi? Milih sehat to nggih. Lah melarat sehat karo sugih kena stroke milih pundi? Engko rak milih sugih sehat. Kepinteran ngene wong ngabar iki. Wong sehat niku luar biasa. Artisnya sehat niku mboten kena ditukar dengan nilai nominal apapun. Wong sehat niku mangan yo seger, turu yo angker. Nggih napa mboten? Angkat junjung yo rasa, nyawang apa wae yo cetha, ngrungokne yo tengen, irung iso bedakne ngambu apa wae. Pelayon kilonan yo jecik kuat. Nggih napa mboten? Terus nikmati pangeran sing sampean rasane saben detik saben wanci ini tidak pernah berhenti, Pak. Lah sampean sekali berhenti mensyukuri nikmat Allah yang namanya udara nih. Sampan prei ora nyerot udara pangeran kira-kira 4 menit niku mawon rasa suwi-suwi. Pertama mesti disiarne ning Masjid An-Nur. Nggih napa mboten? Kedua, hak milik jenengan yang sampean cari selama ini. Diwangi esuk tekan sore, sore tekan esuk sikil digawe sirah digawe sikil paribasane. Setelah terkumpul maka sekali kamu berhenti menghirup udara Allah selama 5 menit itu saja. Hak milik jenengan yang kalian cari selama ini sudah menjadi pemilik orang lain. Betul? Lah itu apa ya awake dhewe sing dibangkane apa? Ayo, sing dibangkane apa? Bandamu, pintermu, ayumu, bagusmu, pangkatmu, ora eneng gawar awang siar mbelani awake dhewe. Kejaba mung siji, iman sarta amal kang utama. Lah teng mriki. Terus wong poso niku Bapak Ibu sekalian,
nek pengen lepas dari segala ujian pertama niate kudu bi amardotilah golek ridane Gusti Allah. Ini sampai niat arep poso ki krana niate popularitas, niat ora menak karo takmire, gak penak karo anak putune cilik-cilik padha poso terus awake dhewe wis tuwek kok malah ora poso. Lah akhire nggih oleh iki namung niku badhe ngelak karo luwe. Soalnya Kanjeng Nabi ndawuhake akeh umate sing besok nglakoni poso ning ora oleh ganjaran mung badhe ngelak karo kaliren. Naudzubillah min dalik. Mulane padha-padha posone dilakoni sedina padha sedinane napa niku sesasi padha sesasine kita jalani yang kontinu yang secara istiqomah. Pertama, wong poso niku iso ngilangi penyakit. Jalaran penyakit ini manggone ning jero weteng. Dawuh Kanjeng Nabi al-batnu baitu da'i dawauha. Weteng iku gudange penyakit, ora ana tambane kejaba yaiku luwe. Pokoke wong luwe mesti kabeh lepas dari penyakit. Contohnya kula niku survei nato survei Pak teng rumah sakit Magetan kalian napa puskesmas Panean desa kula niku. Rumah sakit ngancik sasi poso sepi kabeh raning pasien. Wes kelabaan dokternya bingung lah golek pasien. Tapi ini betul-betul ini untuk menyeterilkan tubuh kita dari berbagai macam unsur-unsur bakteri yang jahat. Nggih napa nggih? Nah niki keistimewaanipun. Nek pengen sehat poso. Lane wong-wong kuno dhewean laku jatane ngilmu nek pengen kelaku kudu ditebus nganggo laku. Ilmu itu kalakone kanthi laku. Nek bocah saiki mulane ora maido. Orang maido bismillah paseh ning dongane ora mandi. Beda karo mbah-mbah dhisik nggih napa mboten? Bismillah ora paseh ning krana diniati mangkate sangka ati, nek lakon mbah-mbah ini donya ora nyentel ning ati. Mulane senajan ora paseh dongane mandi. Soale akeh luwene, akeh posone. Bocah saiki ora nate poso. Arep dongane kon mandi kon ndi? Dek biyen mbah-mbah sangka gedene lakon rata-rata anak dalang dadi dalang, anak kiai dadi kiai, anak seniman dadi seniman, anak sinden dadi sinden, anak tukang dadi tukang, anak wedono padha dadi camat, dadi lurah, dadi wedono. Sangka mandine dongane mbah-mbah le bocah saiki mun njajal lakon ora nate. Wong nek arep pindah mangan yo. Arep pindah mangan seminggu iki ora lakon, Pak, ora poso, pindah mangan kemah ki apa-apa diusungi kabeh. Nggih napa mboten? Wes sing kompor, sing napa supermi, sing kayu buang, sing tongkat, sing apa neh Medicom, Medigen, iki dusing kabeh nggo arep pindah badhok. Nggih napa mboten? Lah kaya ngono tinggalan mbah-mbah disalahne kabeh wis genah wong nek pengen selamat donya akhirat kon ngukeh-ngukehi sedekah, berarti ngukeh-ngukehi selametan. Nang enter iki tesih budaya napa mboten selametan? Nah, selametan wong dek biyen wis gawe tuntunan. Misale tiga ngerak ngoten udan teko mesti selametan, arep lekas sawah selametan, dadi ler-leran arep tandur selametan neh. Bar kuwi pari kuning dipugut jare mboyong mbok Sri Sedono gonyang gedhong peteng selametan neh. Pari dipepet tempone munggah lumbung selametan neh. Nggih napa mboten? Lah kebake barokah to mbah-mbah dhewean. Mulane aja nyalahne karo tinggalane mbah-mbah iki. Wis saiki mu lho selametan ora sudi kok arep slameti dalane kok ndi? Ngono kuwi pikiran. Nggih napa mboh? Nah, ngene iki ya kudu dipikir. Maksud iki ketoke yo cara akale wong bodoh, tapi kuwi temu nalar, Pak, masuk akal. Nek menurut saya lho nggih. Tapi nek kowe ora gelem nyinau babakan kuwi ya sembuh. Masalah kuwi ya selakum dinukum bali adin ngoten mawon. Tapi memang bayane tinggal mbah-mbah gak kula mengatakan tidak bisa digerus oleh zaman. Misalnya nek menapa acara wong mantu. Nek wis ngrasuk Islam dianjurake kon pasang kerun ning ngarepan tak ngoten to nggih. Maknane napa? Maknane kerun iso ketembung khairun kebecikan. Tujuane wong tuane karo nganteni ben napa kebecikan dipasang kerun ning ngarepan, dianengi simbol ringen iki sipate ben oleh pengayoman. Ringen iki nek lemu kan iso ngayupi, iso ngayomi. Tebu dadi antepe kalbu, janur jaanuron no sing bejane sing nampa nur mayute nur nampa wahyune jodoh niku wau. Terus nopo takir ben dadi tatake pikir kon gawe cok bakal mbacok lah arek bakal iku kabeh disanepake Mas, termasuk eneng selamatan bareng selamatane dia gawe ning sego dinetet ning jero kukusan isor njebur dhuwur rincip ra ngoten to Bu nggih. Lah kuwi jenenge buceng, buceke kon nyebut kang kenceng. Dadi ning sing arane tumpeng ditunggu kupeng, nek ditunggu kupeng sing nunggu kuwi jak ndonga ning wong 40 padha karo mandine dungane wali siji. Tujuane tetep napa
isore dikuntu kupeng tuh nyiji kaya tumpeng kaya buncit niku tetep nyang ngares nyang Gusti Allah. Tujuane nyamung siji, gawe sego dientok-entok butel godhong dadi golong jenenge kon nyawijing gumolong kudu rinangkulan ing sarina kalawan sak wengine. Terus ning gedang, nek ning gedang emas apa gedang raja kuwi simbole Sayyidah Fatimah putrane Kanjeng Nabi, wanitane jagat kuwi. Lane wong Jawa nek arep slametan kok ora nganggo gedang raja, wih pikir dua kali. Nggih napa mboten? Gedange kudu raja ngoten niku. Jare mbah-mbah kula niku nek gedang raja ora munggah rasul ngono kuwi. Maknane ngoten niku Pak. Terus nek wis mantu nek wis Islam kon pasang tatak rambat sangka tembung takaroban ilallah, kon takarub nang ngarsane Gusti Allah. Mulane mesti kurang 8 dina pon pasang kerun karo tatak rambat. Terang ngoten to nggih. Lah niku kabeh enten paknane, Pak neng filosofine mbah-mbah dhisik ngaji diwarisne anak putu nganggo ilmu tasawuf, nganggo ilmu hakikat, orang nganggo ilmu syariat. Soalnya tujuannya untuk berapa abad yang akan datang. Wis ngerti calone wayang iki besok arep dibet adulalakan karo anak putu si arep cindil-cindil arep teko wis ngerti. Sunan Kalijaga mulane kulit digembleng digawe contoh cerita pewayangan. Pewayangan kuwi nggambarake bala kiwa karo tengen, Kurawa karo Pandhawa. Lah kuwi ciri-cirine bala kiwa, kuwi ciri-cirine setan. Setan itu ciri-cirinya bicaranya keras diulang-ulang. Eling-eling, setan wong kuwi nek omonge akeh bianter dibolan baleni kuwi ciri-cirine eling-eling kapan petuk kanca wong diomong iki cerita ngono sesuk ngono neh somben petuk baleni cerita kuwi neh kuwi berarti ciri-cirine nek Pandhawa ciri-cirine malaikat satu kali bicara tidak pernah diulang. Lane Pandhawa digambarake ning ilmu pewayangan bala kiwa senajan to laire wong lima dadi satriya sing gong binetara kabeh sekti mandraguna terus raine ireng jingkluk itu ciri-ciri malaikat satu kali bicara tidak pernah diulang. Nek ciri setan bala kiwa bolone Kurawa kuwi teraih sawa Dewi Gendari lair brol metu 100 catahe saka prengkelane getih singala. Mulane ciri-cirine wayang kiwa digambarake matane mlorok, untune nyrengeh, raine abang, omonge akeh kalah menang nyaruk kuwi bala Kura. Paham to nggih niki? Lah kalau kula jenengan urip iki wayangne wahwane teyang Sang Hyang Penanggirinata sing duweni wewenang Sunan Sinata, wayange Sunan Giri dalange jeneng Sunan Kalijaga. Lah wayang iki digambarake donya pakeliran kuwi misale gedebok minangka Bantala, Bantala ki bumi, kelir ki minangka alam padang ya jagat raya. Terus gelincong lampu dhuwur nika Yang Harka ki srengenge Pak. Niku nggambarake manusa. Mulane manusa kuwi nek ora dijogetne karo sutradara agung ora usah joget dhewe. Kaya wayang nggih napa. Dadi wayang iki nek nemtone lakone misale Gatotkaca dadi ratu, aja Petruk terus menteng-menteng dadi ratu data usul yang dalangin tidak bisa Pak. Urip iki sang sutradara agung yaitu kekuasaanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Dadi awake dhewe urip iki mung sak madya, mung hanya dadi peranan, dadi pemeran, dadi mung dadi wayang. Nek kula njenengan ora kena mbanggel ngarang Dawe Dalang. Soale Dawe Dalang ngudal sekabeh piwulang. Lah wong sing ndelok kendele mung ngalok dimisbatake wong ndelok kuwi setan. Apik elek dikeploki. Lah iki wong ndelok wayang. Lah carane piye kaya ngopo angel siar agama ning tanah Jawa duk rikala semono. Urung eneng zaman HP, urung eneng media sosial, urung eneng apa-apa. Arep ngomongi sedulure sing manggone ning kadipaten kono dadak mlaku adoh pirang-pirang kecamatan. Napa ya mungkin, Pak? Nek mboten cara seni niki mboten mungkin kula jenengan kok iso ngrasuk Islam sampai sekarang niki. Mulane nek sampean tanah ora munafik, kowe iso pasih ngajimu, iso napa pinter agamamu, maju agamamu krana sing nggawa mbah-mbahe Wali Songo. Tanpa wong kuno ora bakal eneng wong modern, ora bakal eneng wong milenial. Nggih napa nggih? Nah, mulane niku bocah-bocah saiki kudu dieling-eling niku. Kuwi perlu iki, soalé kuwi yo penting banget. Nek mboten ngoten awake dhewe kudu nganggo cara ngajine wong Jawa yo ngeten iki. Kudu nganggo carane wong Jawa. Aja nganggo cara awake dhewe tampil beda nanging malah merusak adate wong Jawa. Lah sing paling efektif kanggo siar agama satu-satunya adalah seni dan budaya. Jadi tujuane nganggo budaya niku agamane yo maju, budaya yo tetep lestari. Nggih napa nggih? Alhamdulillah. Mungkin nyuwun wong nek ngabar iki cecetara dungane wong mati ngoten napa mboten, Pak? Tesih nggih. Pidaan, tahlilan ngoten tesih usum nggih. Lah nyuwun tulung niku dipertahankan.
karena niku adalah budayanya asli wong Nadiyin. Tapi kula jenengan saya paham nek kabeh ora terikat karo organisasi apapun, si penting kowe nek tanah kuwi masuk akal apik sesuai karo akidah Islam lakoni ngoten mawon nggih. Tujuh lah ora usah kokan bacot. Mari wong saiki kokan menemukan mongko kabeh tujuane satu. Pas wong Muhammadiyah ya nyembah madhepe ngulon ya Allahu Akbar, wong NU ya madhep ngulon ya Allahu Akbar, wong LDI, wong MTD dan lain sebagainya padha-padha tujuane nyapa kowe kok eker-ekeran karo wong Islame. Nggih napa mboten? Kuwi arep ngarani kowe iki ora iso njogo rahmatan lil alamin ya ora gelem. Lah disinilah sulitnya Bapak Ibu sekalian, mulane perbedaan itu silahkan Anda berbeda. Tanah urip harus kudu berbeda. Nek ora berbeda malah bahaya Pak. Kabeh berbeda, eneng kebaikan, eneng kebatilan, eneng si apik, eneng si elek. Anane eneng wong sugih mesti eneng sing eneng sing melarat. Eneng wong si pinter mesti eneng sing eneng sing goblok. Itulah kehidupan. Lane hidupan ini gilir gumanti, saling bergantian. Bapak Ibu sekalian, monggo dieling-eling kembali kepada ajal. Sekali kalian tidak bisa menikmati mensyukuri udaranya Allah selama 5 menit, semua hak milik panjenengan sudah menjadi pemilik orang lain. Kamongko Bapak Ibu sekalian, yen wis mati pondo ra melu, bojo ayu wis ana sing nemu, ana kubur keloro-loro, anak putu ora gelem ndonga, ana kubur padha tangisan, anak putu rebutan warisan. Naudzubillah min enter ki nggih enten wong tuane mati deboke leh ngedusi arung garing eker-ekeran perkara warisan enten kathah. Alah tibae sumbre aku lagi ngerti nek kok kene iki ya. Ya Allah kaya ngene. Tapi mang bayangne Bu, Mbah Maimun Jubair niku natus ngendika, ada penghuni neraka yang berjalan di dunia. Siapa dia? Yaitu orang yang serakah tentang warisan. Pertama, serakah dosa yang pertama yaitu memutus rezeki semua anak cucu kita, terus memutus silaturahim kita, terus memutus napa niku generasi kita yang akan datang. Jadi telu-telune dosa disangga pisan. Mulane Mbah Maimun Jubair nate ngendika, itulah orang-orang ahli neraka yang berjalan di dunia. Cobi mang bayang Bapak Ibu sekalian, kula jenengan iki wong adol warisan, serakah perkara warisan ku ora dosa karo wong tuane, Pak. Soale kalau wong tuane karo mbah-mbah dhisik diwarisne yang awake dhewe. Awake dhewe ya kudu diwarisne neh. Ora kok warisan kadang mbok doli kabeh ngono kuwi. Lah tapi padha karo medhotake memutuskan rezekine anak putu sing arep lair, mongko ki tugase wis diwasiatne karo wong tuane yang awake dhewe. Nggih napa mboten? Mulane ora seta wulur wong sing kuwalat perkara warisan ki ora barokah uripe, malah si wong ora bagian warisan uripe malah padha mulya padha penak kan ya kathah to nggih. Lah teng mriki mulane dieling-eling. Bapak Ibu sekalian, ayo selawatan. Salatullah salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Alhamdulillah. Aku ya serodok ngelak. Engke wis ngombe kopi bareng. Wong kula niku kiai seni arep ngombe iki dadak nembang. Oke. Siap. Tuku paci menang Ngrambe, tuku sulak nyang pasar sini. Nggonku ngaji wis rada suwe wis krasa ngelak, ayo ndang. Ngombe carane wong Islam Bu, bismillahirrahmanirrahim terus diombe. Alhamdulillahirabbil alamin, bismillahirrahmanirrahim diombe. Alhamdulillahirabbil alamin, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil
lami niku mawon levele padha karo wali tak omong. Kuwi nek pengen syukur kuwi syaratnya ora kokean. Aja kok gelem syukur nek wis tuku Alphard, gelem syukur nek omahe wis tingkat, gelem syukur nek bar bojone anyar kuwi syukur cap apa. Wong syukur kuwi penak. Syukur kuwi cukup pertama ngucapkan kata hamdalah, arek aktivitas apa wae, arek mangan bismillah, bar mangan hamdalah, arek ngombe bismillah, bar mangan hamdalah, apa wae aktivitas setiap niku diisi dengan kata syukur, mangkat jroning ati kuwi padha karo level wis waliullah. Alhamdulillah. Kaya ngeten niku lho Pak. Lah pangeran kuwi luwih seneng luwih seneng ketimbang wong-wong sing sugih ilmu, sugih ngamal nanging tumindake sombong, angkuh, bakil dan lain sebagainya. Luwih bedhek wong bodoh, wong melarat, wong elek ning gelem sujud. Syaratnya menak to nggih? Si penting gelem sujud. Kula jenengan urip wis gak masalah, melarat yo ben, goblok ora masalah. Elek ora dadi soal. Wong kabeh besok sing elek, sing apik, goblok, pinter, derajat pangkat semuanya akan meninggalkan dunia ini. Nggih napa mboten? Semua akan mengalami kehidupan setelah kematian. Nek wis awake dhewe wis panggilan karo Sang Kholik, awake dhewe enggak ada yang kita banggakan sama sekali. Si bangga iki malah wong-wong sing melarat ta omong yu. Tenan ki nalika kowe nek urip ning sak ngabar iki kok melarat dhewe. Jaminane karo pangeran kon mlebu lawange swarga lewat lawang endi wae bahkan tanpa hisab. Nggih to Mbah Yai? Tanpa dihisab niku keistimewaane wong melarat. Kaya ngeten niku. Lah besok wong melarat nalika ning donya kuwi diwalik. Besok mulyane maune wong melarat ning donya kuwi mulyane to rekosane tiyang dhisik, besok genten si sugih ning donya, besok genten sing nglakoni rekoso dhisik ning akhirat wong sing sugih, tapi dengan catatan wong sugih ki sugih sing bakil. Lah pangeran kuwi bakal nulungi marang wong sing gelem tetulung. Pangeran kuwi bakal sabar marang wong sing gelem sabar. Pangeran kuwi gelem maringi ilmu maring wong-wong sing paring pewarah marang sapadaning wong. Dadi nikmate napa pangeran iki wis luar biasa, berbagai macam napa niku napa ilmu sing paring marang kita. Dadose kula njenengan Bapak sekalian, besok sing nyang swarga iki ora kok napa terus jamiah selawat tok mboten kok kula tok si tukang ceramah iki mboten kok Pak Kiai Alwi tok mboten. Kan napa pangeran dawuh kul qulu ya'mal ngalah sakilatihi kandha Muhammad umate kon ngamal miturut bakate dhewe. Dadi kuwabeh nek ngeten iki tujuane wong Islam karepe kuwabeh pengen dadi wong iman kabeh, salat kabeh, sregep pengajian kabeh, donya jebat tak omong. Malah bubrah. Lha piye wong kabeh perlu napa saling merepotkan, saling membutuhkan. Campur tangan orang lain. Cobi mang bayangne kuwabeh nek ning kene kuwabeh teko kabeh. Terus kabeh sing arep kirim gula nggo badan kuwi ya sapa? Terus sing bagian napa sing nglakoni bis sapa? Sing ning pabrik gula sing piye? Terus sing ning terminal sing nglayani wong-wong sing arep mudik kuwi ya bagaimana? Dan sebagainya sing arep gawe pasakan napa panganan snack-snack ngeten iki seolah-olah ya sapa? Lah semua sibuk menjalani napa niku aktivitasnya masing-masing. Lah niku kena kanggo sarana ya enggak ya swargane Gusti Allah, tapi besok sing dadi pedagang ya iso munggah swarga, sing dadi wong tani ya iso munggah swarga, sing dadi seniman besok swargane ya oleh dadi seniman ngeten iki, sing dadi tukang sound system besok swargane ya oleh nguliri sound ngono kuwi. Allahumma. Dadi awake dhewe rasa cilik ati, profesi apapun sing penting sesuai dengan koridornya masing-masing. Nek pengen swarga carane dos pundi wong tani menak mawon, syaratnya kapan mangkat nyang sawah, Pak? Mangkat macul wis niati semelah ngono ra iso pasih bismillahirrahmanirrahim wis niat ibadah pokoke mangkat macul gacor nek keringetmu netes setiap tetes keringetmu iso ngrontokne dosamu ta omong alhamdulillah soalnya niatono hasilku leh ku macul iki engko tanggo nafakoi keluargane ben iso ayem tentrem. Mulane Bapak Ibu sekalian, Bu, nek kakunge iki gaene tukang rokok sampean aja diseneni aja digetak-getak Bu nggih. Nah wong ngerokok iki tak omong ya. Wong lanangnya pan mulih nyambut gawe sewedat sedut lungguh kursi duweke karo udat kuwi ngono janjane ora menikmati hidup. Ning kuwi ngono mikir piye anak bojone ben bahagia ngono lho. Paham? Soalnya hiburannya ya mung kuwi. Lha piye wong wis awak wis esuk nyambut gawe mulai kadang wis peteng bayare ora jelas.
Ku nek teko omah ku mikirne lah. Mulane rata-rata zaman sekarang niki zaman akhir. Nek enek kula melihat setiap rumah makan sing levele kelas 20.000, 15.000, 20.000 ke atas, pengunjungnya akeh mesti kaum ibu-ibu karo gadis-gadis niku. Biasane ngono, ibu-ibu nek dijak mangan enak mangan di luar ngoten seneng apa meneh dijak nyang toko emas. Dijak nyang mall-mall supermarket. Weh, nyenengne ibu-ibu menake Pak, jak nyang toko emas iki. Kuwi engko mulih ka toko emas iki ra kon wis apa-apa dicuculi kabeh. Si maune wangel diomongi ngoyal ngene kapan bar kok nyang toko emas ngoten wis mulih ruruh dasteran terus bengesan rak ngono lho ngoten syarate wong wedok ngoten wong wedok soalé nafsune kuwi sanga akale siji mulane wong wedok kuwi roh apa wae mripate mesti pengin ndarbeni nggih napa mboten Pak nah hidup wong lanang terus dieling-eling wong lanang Bu wong lanang kuwi nek ning warung lah mbok misale sopir yang luar kota mbok bayare misale sekali PP ngoten niku bayare menika ning ora paling ning 1 juta apa 500 biasane ora wong tani ora buruh ora pekerja ora kuli bangunan kapan yang warung paling banter-bantere yang warung napa niku angkringan warung-warung si cilik-cilik ngoten niku kayak nyandang penganggur nate dipikir Pak biasanya kaosnya ya elek katok cekak wis ra mikir kaya ngoten niku karepe wong lanang niku nek iso digawe sairit-irite si penting luwihane kena kanggo mensejahterakan keluargane soalnya eling-eling lek nyambut gawe iki di rumah sedang menantinya anak bojoku kuwi wong lanang Bu nggih napa mboten mulane wong lanang gak patek mikir macak nemen-nemen coba mang bayang ibu-ibu jilbabe paling ora ning 12 munjul wong tok mesti si kanggo sinoman dhewe kanggo pengajian dhewe terus kanggo yasinan dhewe kanggo resepsi dhewe terus nggo muslimatan dhewe wong sitoke wong ibu-ibu kaya ngono kuwi nek wong lanang kadang ya Allah kula ini nyawang prihatin Pak wis nyambut gawe dingko-engko wis didadek karo wong wedok wong lanang sak bagus-baguse wong sak pinter-pintere wong kuwi asline dadi tuyul kuwi lah iya wong bengi kowe disusoni awan kon golek dhuwit iya ora Bu nggih niki Pak wis aja ngaku bagus kaya apa ning dadi tuyul ning tuyul kowe dijamin swarga tak omong alhamdulillah hidup wong lanang Mulai rasa wedi tadi tuyul lah wong lanang kuwi ora nate kok mikir penampilan tetek bengek kadang kaos lusuh kadang opo suwe apa ora mikir si penting ya anak bojoku ayem tentrem ngoten alhamdulillah mbon sakniki bedane wong lanang karo wong wedok niku padha-padha hebate Pak kesuksesan wong lanang karena didukung doa restu dari seorang istri begitu juga istri menjadi istri solehah karena mendapat dukungan dari suami yang sah Bapak Ibu sekalian sampean keluarga niku ora iso menciptakan anak sing soleh lan solehah nek keluarga itu penuh dengan masalah ngene apa mboten lane kuncine Bu nek pengen sampean ayem tentrem anak turune dadi anak sing soleh lan solehah aja kulino memarahi anak-anakmu aja kulino getak-getak anakmu karena napa niku ukurana ucapan wong tua ya ucapane anak ridhone wong tua ya ridane pangeran nesune wong tua ya nesune pangeran lah ucapane wong tua niku ya ucapane wong ucapane pangeran mulane wong tua iku ucapane padha karo sabda pendhita dadi ora kena wala-wali dadi sampeyan nek pengin ayem tentrem kudu bekti karo wong lanang ibu-ibu apa-apa penting diperintah apa wae selama perintah kuwi apik jalani ngene mboten lah istimewane ibu-ibu Pak sampean rungokne ibu-ibu lah mbok sambate mendhi lara jare awake kating greges kabeh pilingane kae koyok ngiwonengen kae koyok mburi ngarep-mburi kae koyok temple kabeh ambune minyak GPU si jenenge maso umbah-umbah gendong anak ngeterne anak wis tetep dilakoni tak omong betul nah kaya ngoten niku hebate ibu-ibu wong kula niku ngalami Pak mulane ora wani kula nyepeleni karo bojo kula niku wong kula njajal pengen nglakoni dadi ibu-ibu ora sanggup Pak ora sanggup aja meneh kok ngampe pirang-pirang dina jog cilik nusoni paling ora ngampe endek-endeke 4 tahun lah lha kula niku njajal Pak kula nyobi anak kula mantu niku kan matur teng kula kung kula badhe teng peken niki mungkin nyuwun tulung napa niku
mengke wayahe dipun jagi nggih. Anakku loro, ana putu kula niku loro wedok kabeh lah. Wedok kabeh jalan butik kabeh niku. Bulis kabeh ning pinter kabeh. Lah terus kula nggih kula cobi berusaha. Ya nduk insyaallah aku ya engko tak jogone aku wis. Kunen dadak terus akhirnya budal, bareng tanko capo bareng wis budal. Putu loro niku dipasrahi teng kula kabeh to nggih. Aku berdiri pengen dadi napa kodrate dadi seorang wanita. Ternyata nyata lelaki kira-kira ora enek urung enek setengah jam Pak. Anak seputu kula sing gedhe iki dolan pas gremes keneng jumbo apa pandut gupa lemah rupane kaya teteme kae terus sisitae niku napa kabeh tepung terigu niku wau-wau teng jurogan terus lipen karo sepedol deret-eret teng tuwe mbok ngeten iki wan kabeh nyang pawon iki njuwuk irus karo irok-irok dienggo jogetan ngono. Lah kula niku rada semang-semang arep ngantuk-ngantuk lho. Era-era dikeprokne raiku to. Ya Allah aku. Arep tak seneni ke putu, gek kuwi ya perlu proses, perlu pembelajaran. Nggih napa mboten? Lah putu sampean kuwi mesti ngoten niku. Mulane jangan pernah membentak anak-anak kalian karena kamu akan dibencinya. Sebaiknya coba disayangi dan anak-anak kalau kamu tidak pernah membentaknya, kamu akan diidolakan. Nek wis diidolakan akan mudah menyampaikan kepada anak. Nggih napa mboten? Nek sampean wis dibenci oleh anak, rata-rata sing dibenci kalau anak mesti ibune karo bapake. Tresno nyang mbahe. Nggih napa mboten? Lah iki mbake wis pengalaman ngopeni anak, mangkate wis saka ati. Lane anak putu kula niku nek kapan njaluk apa wong mbahe ora mungkin nolak, mesti langsung ditukokne. Ning nek ibuke wis teko ndi-ndi. Lah ya semopo wis teko ndi-ndi njaluk. Duit jare kaya lagi nyitak. Ning kabar gembira Bu, ada seorang pembohong tapi dijamin masuk surga. Siapa dia? Adalah ibumu. Ibumu sakmene iki kira-kira neng setahun ngapusi anake ora? Kalau survei membuktikan wis mewakili rakyat iki. Sampeyan atus ngapusi anake ora Bu? Baris mawon nggih, tapi rasa khawatir walaupun selalu berbohong kepada anaknya tapi dijamin masuk surga. Dia adalah ibumu. Wong contone akeh kowe. Wong anake mbuling ae aja nyang ratane wong edan. Padahal ora neng. Sedan ya buke kuwi. Asline kan ngoten to nggih. Lah kaya ngoten sangka senenge syukure diparingi anak sing iso tata jalma, direwangi sangka syukure. Wong tuwa iki padha gendeng termasuk mbahe barang. Dipameri yang tonggo-tonggo teparo padahal anake rupane kaya ngene nek ngampek dilarani anake, anak kok dolar-dolar kaya ngono. Ibuke iki mesti lara atine setengah mati. Nggih napa mboten? Kaya ngoten niku lho, kaya ngoten ngampek lali lupa daratan ngudang anake iki lali. Iki anake sapa? Iki anake sapa? Lha iya gendeng to niki. Lah kaya ngono mbah yo melu-melu gendeng pisan. Iki putune sapa? Iki putune sapa? Walah. Kabeh melu gendeng. Lah gendenge sangka gede syukure karo pangeran suatu luapan cinta kasihnya kepada cucunya, kepada anaknya. Nggih napa mboten? Kados ngeten iki sangka cintane karo Kanjeng Nabi, ngampai selawatan karo gela-gelo luapan cinta kasih sayang. Nggih napa mboten? Lah makanya semuanya harus membawa seni. Tidak ada bahwa Islam itu semua digabungkan kalau seni, maka budaya dan Islam tidak bisa dipisahkan. Kita lahir sudah membawa budaya, kula jenengan lahir niku wis karo wong tuane didandani, diwedaki, didusi, ngoten niku bentuke budaya. Ning nek napa niku bisanya sahnya menjalankan syariat Islam karena kita bersatu dengan budaya. Contohnya sampai arep nglakoni salat, misalnya arep salat tarawih terus awake dhewe udah mlejet ning masjid nih, ranggo budaya. Apakah sah? Tidak mungkin dong nggih. Lah ini tidak bisa dipisahkan antara budaya dan agama. Betul? Oke, Bapak Ibu sekalian, napa niki mengke biasane nek enter iki bodoni sareng napa mboten, Pak? Etungan asopon aboge niku enten napa mboten? Tetep wonten nggih. Mboten nggih. Nah, saniki wis sedelo maneh arep ngancak napa kuwi maleman, malam 21 ngampe tekan 29. Wis ora lah geger perkara tekane 1 Syawal kuwi kapan. Sadurunge teko 1 Syawal wis ditemtone kuwi kabeh padha umpyek dhewe ngarani jare wong Muhammadiyah ki piye, jare wong NU piye. Lah sing apik kuwi
Sing apik kan nalika tekane Syawal kuwi apa 1 Ramadan kuwi wong sing nglakoni. Lah geger perkarane tempone teko Ramadan malah ora poso, tempone teko Syawal malah ora badan. Cilaka to nggih. Nah, si penting sebaik-baik orang yang jatuh datangnya pada 1 Ramadan dan 1 Syawal itu orang yang menjalaninya. Jadi ora usah geger, perbedaan itu tidak masalah, tapi yang bermasalah kalau kita itu membeda-bedakan. Nek pun malam selikur ndongakne wong tuane wis sida ning alam itu tujuane ben balik nyang fitrah. Nek wis fitrah njaluk ngapura nyang sapadane menungso, njaluk ngapura nang ngersani pangeran bar kuwi terus ben balik nyang fitrah bar 1 Syawal menjemput kemenangan kita. Dianjurake disunahake nek teko 1 Syawal kon mengpakai pakaian sing serba baru. Ora ngoten nggih. Nek perlu termasuk iman yang baru. Terus nek pas misalnya setahun pisan terus anak putune orang ngampe ora iso nukani sandangan anyar, wong tua malu napa mboten? Malu napa malu? Isen to nggih. Lah paling ora setahun sekali kita berusaha. Ini niku sunah Rasul niku didereki. Bar niku terus saling berbagi. Nah, tujuane wong ngapura ing sapadane menungso kuwi dawuh Kanjeng Nabi tasofaku yudhibil gilangan kulubikum. Wong sing akeh salaman iso ngilangi unek-unek elek neng jroning ati. Dadi wong urip niku, lah mbok satru pirang taun, kowe nek iko salaman kuwi atimu malih lega, betul? Nah, teng mriki niku. Mulane salaman ora napa niku. Mboten ngawur, Pak, dalile enten. Lah terus nek mbah-mbahe opo teko 1 Syawal, tekone tanggal 1 Bodho. Pedomane wong tuwa dhisik ora pati-pati nyambut gawe nek urung rampung leh badan. Nggih napa mboten? Nek bocah saikimu nek opo tekone 1 Bodho ora pati-pati badan nek urung rampung urusane leh nyambut gawe. Kewalik klekar to nggih. Lah teng mriki niku mulane budaya-budaya niku adat-adat sing kuno tapi sing sae aja ngampe dirubah tatanane. Tujuane nek balik yang fitrah terus dianjurkan kata Nabi laisal mukminu ladi wajarungun jaingun ila janbih. Dudu wong mukmin sing sejati nek weteng wareg ning tanggane padha keluwen. Lah dianjurake kon berbagi ki mapak rezekine awake dhewe dalam 1 tahun. Mulane jane bodho niku dikaitkan kalau tradisi budayane wong Jawa niki pun mubeng mawon, Pak. Mung mubeng mawon asline. Ya, tinggal pertama siapa yang mempunyai niat inisiatif yang baik. Misalnya nek pas sasi bodho biasanya si nom mongso nom mesti nggo gula, kopi, apa teh goncang nggone mbahe karo bapake ngoten to nggih. Tesih usum ngoten niku. Lah terus kuwi anake anak papat dijak kabeh nggo gula kira-kira sekilo ngono. Nilai bre. Anak papat lagi ditakoni 20 ping 4. Ya mbak yo bangkrut niku. Bangkrut Pak ngoten niku. Lha kula niku ibadan wis ora pertuli. Sing apik dos pundi? Nek pas bodho ayo berbagi saukeh-ukeh. Dadi ora ning critane wong berbagi pas bodho iku saya melarat saya napa saya rekoso uripe mboten. Mulane niku dianjurake sunah Kanjeng Nabi kon berbagi. Ora peduli kuwi anake sapa putune wong nek duwe dik wis langsung dikeki ngoten mawon. Engke tidak lama mesti Gusti Allah maringi lancar rezekine. Ning nek pas bodho kuwi ora sinom rek kowe nek dadi wong bakil wong cetil aja ngarep-ngarep setahun kuwi ana rezekimu lancar. Saestu Pak niku. Nggih napa mboten? Niki betul Pak. Lah tujuannya kan nek wis waktu mangitroh kemenangan itu kita sambut dengan saling berbagi. Wong niku nek berbagi urip niku malih kepenak Pak. Soale nggih niku mulane kuncine wong ngamal niku akeh-akeh juruse para kiai sregep ngamal saiti si penting ikhlas. Lah ngoten to nggih. Nek kula mboten Pak. Nek tanah niat ngamal si akeh pisan ora ikhlas ora apa-apa. Wis aneh ya Ben. Soale napa? Wong ora mungkin bar ngamal kok langsung ikhlas totalitas. Saya yakin nek wong imane seperti orang sekarang tidak mungkin langsung ikhlas. Mesti Bu. Rata-rata seneng sing awal, neng sing mikir, neng teko ndi-ndi apa meneh ora cocok karo takmire, ora cocok karo panitia. Mesti ngoten niku. Nggih napa mboten? Niki lah ikhlas sang temene ikhlas yang hakiki yaitu ketika kita amalnya lupa sama sekali. Pokoknya lali plas niku lah kuwi ikhlas sing lasi ditampa karo pangeran. Jadi nek bar ngamal kuwi dadak namar terus isine nggur golek perhatian, golek uang, ingin popularitas, bar ngamal terus ya disiarin ning masjid ditulis gubedi kok nyiarin. Bar ngamal terus gaji sak nggon lho ikhlasmu itu di mana? Nggih napa mboten? Nah angel Bu ikhlas iki angel. Ikhlas ning lisan menak.
tapi ikhlas ning ati niku sing angel. Nggih napa nggih? Nah, jam pinten niki mau? Jam 8 kuwi jam bosok ya. Wong traweh jam 8 punjul kok. Kula ki lek ngantisipasi kok magetan nggih wis ra karo-karoan niku kok tepat waktu karo Mas Sari mungkin jam 8:30 insyaallah acara inti Pak. Tepat. Kula wis merongos nang mbeli lapangan ora ning wong tekok belas. Masuk lha iki wong ngabar ki carane nyambut kiai tibake ngene iki aku. Terus Mas Sari kula bel ngapik ping 3 ra kerek. Bareng metu ngapunten iki tibake pun rawuh to lek ngono. Oh dengelmu kuwi aku ya. Ndi wong nyari. Nun sewu, kata-kata kula niku sesuai kalau tempatnya Pak. Bapak Ibu sekalian, wong Ponorogo ngajine namung daki pamer dalil mesti ora mlebu. Nggih napa mboten? Wong Ponorogo terkenal keras tapi yo kasar iki si penting napa amarga tilak. Si penting ya ketimbang halus tapi nang gembol watu malah bahaya. Wong ini sing apik ngeten iki. Si penting yo napa iki? Tujuan kula ngaji kula kasar, kula nek ngaji halus ora iso. Soale kula niku dudu turunane bangsa halus. Mulane ngaji kula kasar. Tapi niat ngaji kula sepindah, kula iki mboten ingin mboten enten motivasi sama sekali, ingin menyakiti, ingin melecehkan, ingin merendahkan, ndak ada sama sekali. Tujuan kula ini teko pengen dihormati ndak ada sama sekali Pak. Kok rene kok disuguh pengen diistimewakan, saya ndak mau diistimewakan. Soalnya wong urip nek pengen dadi wong terhormat kudu ngurmati wong liya. Nek pengen urip mukajen kudu ngajeni wong liya. Kowe nek pengen omongmu digatekne wong liya, nek neng wong ngomong ya gatekno ora ngono to nggih. Lah nek pengen dikewamplengi wong liya nggur ngono kuwi bolak-balik ae. Pun urip sakniki digawe rileks mawon, enjoy seolah-olah nggak ada masalah. Karena hidup ini banyak dengan ujian dan cobaan. Bapak Ibu sekalian, kula jenengan niki asli sak janjane ngoten niku rencanane Gusti Allah, janjane niku arep didadekne ahli swarga kabeh. Ning rencanane menungso karo pangeran niku mesti selalu tidak sama. Lah dengan ketidaksamaan dengan perbedaan niku namung kula jenengan mboten sabar tekane kabule donga. Sing baku kula jenengan monggo dibarengi setiap aktivitas napa kemawon. Sing dadi pedagang, sing dadi wong tani niatono golek ridani Gusti Allah. Nek niate golek ridani Allah enggak eneng hidup yang kecewa. Semua aktivitas kita semua masuk dalam ruang ibadah, enggak ada yang di luar ibadah. Semua masuk dalam ibadah. Mula saking menika jangan pernah berhenti berbuat kebaikan dimanapun, kapanpun, dalam keadaan apapun. Pike angkrem selikur dino. Ayo lagu apa ini? Campur sari. Campur sari kene gamelane ora gathok ya ben ngono, penting maknane ngono ya. Oke, lagune campur sari Sidorondo. Wis ben. Pokoknya anu musiknya diborong nganggo cangkem mawon ya. Neng yo njaluk tulung kengko Mas Ari. Iki zamane wis zaman apa kabeh sarwa ningkat. Brambang yo mundak, Lombok yo mundak, Jawa yo mundak, apa-apa mundak kabeh apa meneh arep bodo. Biasane kiai yo manungsa temeno anggonmu ngaji krana iku sarana sangune mati sangu bondo sangu donya ora guna nanging iman sarta amal kang utama. Salat fardu 5 wektu lakonono Quran hadis iku kang panutanira pituturi agama padha rungokno yen wis ngerti ayo enggal ditindakno no neno neno no neno neno jeng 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 ngono kae yo kuwi nek campur sari ora apa-apa ora iso ngiringi aku ora apa-apa wong bayare ora jelas kok iya to. Pun sakniki repe niku
tembang niki kebake donga. Nggih donga sampean sing ngamini nggih. Muga-muga sing durung salat ngono ya. Vokale dicekel. Muga-muga sing durung salat ngono ya. Wis ngono ae. Muga-muga sing durung salat Allahumma muga-muga sing durung tobat Allahumma muga-muga sing durung zakat muga-muga sing durung haji ya Allahumma donga apik to nggih niku donga rasa nganggo bahasa Arab sing angel-angel donga kuwi sarine ibadah ya dadi si penting sregep ngibadah ora ndonga wae mesti diparingi karo pangeran nggih napa mboten aja kulino ndonga sih ora ngerti maknane yo diterokne neh muga-muga sing mendem padha Arya sapa mendemonya kowe juwoto sih lereno nah muga-muga si mendem padha lereno oh si mendem kok mendem selesai iki donga ora kenek ndongane elek kudu ndongane sing becik muga-muga sing mendem padha lereno muga-muga sing dudi padha lereno muga-muga sing selingkuh padha lereno muga-muga sing ngrumpi padha lho padha ngrumpi ya lho wah iki jak ndonga apik angel wong ngabar iki Allahumma ndonga ngoten niku mawon kula ndonga dawa sampai kira sak jam ra pedhot kula nggih saged Pak nanging ya kuwi kula niku ndonga kapan ora napa mangkat kula ora sangka ati ndonga kuwapene kalau bagi wabit donga iku lho wenten Pak Mudin nggen kula nek donga kuwi sak jam kula ngampe sinkron ngoten. Ya Allah, donga apa wong donga kuwi karek nyang ahli kubur donga kuwi arek talilan kok donga teko ndi-ndi dijaluk kabeh. Aku mumet malahan kene. Mun donga kuwi sing penting irih umis-umis mandi ngono. Mangkate sangka ati. Nggih napa mboten? Nah, Allahumma kena ya arep bacane Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan bidawami mulkillahi daimatan bidawami mulkillahi sallu ala nabi Muhammad sallallahu alaihi jam pinten niki pun kesel napa dereng Bapak Ibu sekalian tugas kula nek tau saya ngeten pertama sing teko dulurku kabeh pertama kudu seneng atine ning nek wis seneng atine apapun yang saya sampaikan mudah diterima dan dipahami nggih napa mboten ning nek sekali sampean rawuhke atine kok wis ora seneng ora cocok wis aja meneh kok kon ngrungokne nunggoni ceramahku ngampe sak rampung nyawang kiyaine wis blenger ta omong pun blenger napa dereng napa dereng dilanjut. Oke, tetap bersama nyupal apa itu? Nyusahne tanggane. Dikira nyupal apa? Itu nyusahne tanggane. Rijalul Mustafa AAAY. Oke, Bapak Ibu sekalian, ini seni bukan sembarang seni, tapi seni untuk menata hati. Barang siapa mau mendengarkan dan nikmati, insya Allah akan berkenan di hati. Allahumma
Ini hiburan bukan sembarang hiburan, tapi hiburan yang membawa keberkahan. Barang siapa sudi menikmati dan mendengarkan, saya doakan insya Allah mendapat ganjaran. Allahumma. Pite angkrem selikur dino, lagune Joko Tingkir ngombe dawet. Cocok Bu. Nah, masuk Pak Eko. Ning Joko Tingkir kuwi apa iki? Jane ora ngombe dawet. Joko Tingkir kuwi ngono. Wali Jawa dadi wali ya dadi raja ngono. Katanya Sultan Pajang lho. Kalau pelawak percil Joko Tingkir jane ngombe dawet. Padahal kuwi sing lairne para kiai, para ulama sak Jawa Timur nggih niku. Ya Joko Tingkir Mas Karebet niku. Pite angkrem selikur dina bareng netes kok ora padha, ora beda sipate manungsa, ana sing becik ana sing ala, ana sing becik ana sing ala. Shalawat Alhamdulillah salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Tawasalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Ciri-cirine wong sing lomo pengajian ya padha teka, sregep ngamal ora kandha-kandha, oke sethithik sing penting lila, oke sethithik sing penting lila. Allahumma. Beda maneh karo wong sing pelit, sembarange yen bisa diirit, gelem ngamal mung incrat-incrit, yen tukon-tukon ngenyange ndrit, yen tukon-tukon, yen kongkon masak rasane lho Pak, mangeling-eling bojo kuwi apan masakane ora jelas mesti cetil. Deling-eling Bu, deling wong kuwi nek pengen tentrem rezekine lancar, masak ya sing enak. Sampeyan masak enak kuwi wis jaminane swarga ta omong. Misale sampeyan dikongkon kon masak nek wong digawe pidaan mbok kuwi mantu. Sampeyan masak ngampe kleru resep, kleru menune, weh fitnah donya akhirat ta omong. Lah iya si selamatan suarane ada yang celebu masak niku kaya masak jare gawe soto kaya uyuh jaran. Asine kaya upil. Kudune oleh ganjaran sampeyan oleh dosa. Terus akhirnya barang mubadir, mongko nek mubadir dadi makanannya setan, nggih apa nggih? Nah, mulane hati-hati Bu nek masak resepnya menune ditata sing napa sing enak nggih. Lah nek pun enak sing mangan wis seneng, jamaah seneng kabeh mesti tanpa ada sisa. Kabeh ludes, kabeh karek ngisah-isah tok malah iso resik. Lah kuwi ganjarane gedhe, soalé iso nyenengne wong akeh, iso marketenge wong akeh. Alhamdulillah. Ning nek sampean masak ngampe ra enak, aja takon dosa remuk. Neng dindi kanggo omongan nggo kembang lambe nggih napa mboten. Nah niki termasuk diniati ngibadah. Bapak, ibu-ibu dirungokne kula tak nembang. Bapak sampean pengen di bojo ayu napa bojo elek? Bu. Kabeh di bojo ayu kalau di bojo semuanya berisiko. Ora enek Pak. Sing ora resiko kabeh urip berisiko. Lah mbok di bojo ayu ya resiko, di bojo elek apa neh? Ora gampang duwe bojo ayu, wedake larang sing nganggo kincu, sithik-sithik gampang cemburu, ditinggal lunga garangane, ditinggal lunga garangane, ora menak. Paling menak yen bojone elek,
wedake murah cukup pati gapleh ditinggal lunga ora eneng sing dem ngampek tuwek yo panggah ngampek tuwek yo panggah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah sallu ala nabi Muhammad. Alhamdulillah. Bagaimana, masih semangat? Sampun ngantuk napa dereng? Masih tetap bersama nyusahne tanggane. Bapak Ibu sekalian, mungkin yang pun bodoh sunai Kanjeng Nabi, beliau bersabda, "Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasofakani ila ghafira lahuma qabla ayatafarraqa." Artine lamun ana wong Islam loro petuk njur salaman mongko bakal entuk magfirah saka ngersane Allah, tekane pangapura kuwi sadurunge wong-wong kuwi salaman pisah ing antara siji lan sijine. Mulane wong salaman niku Bu dianjurake aja sedelo suwi. Dadi mbah-mbah biyen kula niku cek alit kula dituntuni ujung nang nggone mbah wong tuwek niku wis jan dakik-dakik tumuk-tumuk niku klesetan niku Pak. Niku soalnya mboten sembarangan karo wong tuwa. Ngurmati wong tuwa iki mboten kena sembarangan, Pak. Niku duwongane nggih duwowo ngoten niku. Lah wong saiki mu nek napa nek badan niku. Aja menek kok gelem salaman rodok suwi. Salaman saya suwi, saya akeh rontok dosane. Lah nek ora percaya sampean rasani. Nek dipikir bodoh kuwi abote sepiro to wong salaman. Kabeh duanten kabeh HP kabeh nganggo lenga wangi pakaian baru semua. Nggur pengen arep njaluk ngapura pengen salam-salaman. Nggih napa mboten? Nek hikmah wong salaman bar salaman senajan to kuwi mung gayan sing enteng, ning bar badan nyang awak lungkrah kabeh kuwi tandane efeke leh njaluk ngapura dosane betul-betul rontok awake dhewe karek napa niku karek jejering jasad belaka. Niku tandane balik ning suci. Ning sampean bodoh kuwi kok pikir awake enteng blas, ora nate njaluk ngapura, gak nate salam-salaman, ora ngefek blas. Nggih napa nggih? Lah teng ngriku mulane nek salaman ditanggung-tanggung. Lah hukume sing bakal dirontokne dosane ya kuwi ora kok wong antarane wong nang nom yang setua dhisik. Orang yang pertama untuk mengawali pengen njaluk ngapura ya orang itu yang pertama dirontokkan dosanya. Betul? Nah mulane senajan to sing luput ki mbuh cah cilik mbuh wong gedhe mbuh wong tuwa sing penting duweni niat pengen ngapura kalau njaluk ngapura. Sing paling apik sing paling pertama dirontokne dosane ya kuwi wong sing malingi sing pengen niat njaluk ngapura. Yang kedua sing maringi ngapura. Pun terus donga ngoten nggih. Bares mawon api-apian neten niki pun wayah donga napa dereng? Pun. Lah niki aku njaluk tulung wong ngabar si rawuh ning kene iki senajan to ora akeh. Aja ngampi dadi bebek sing mati ngelak mongko sak bendina nglangi sak ndhuwure banyu. Pertanyaannya, sapa sing iso jawab? Nek YouTuber iki mesti iso jawab iki. Soale wis kulino ngaji kali kula. Pertanyaannya bebek sing bagaimana? Dadi bebek kok mati ngelak mongko bendina nglangi sak ndhuwure banyu. Pertanyaannya bebek yang bagaimana? Ki Mbah Yai Alwi iki karene iso jawab. Lah Mbak Lurah Pak Carik mesti ra iso jawab. Bebek sing kepiye? Bebek kok mati ngelak mongko nglangi ning dhuwure banyu. Angel to niki. Nah niki pertanyaane gampang mawon, Bu. Pertanyaane kuwi bebek sing ora duwe karep. Padha menungso niku. Wong nek ora duwe karep pengen dadi wong ben maune elek pengen dadi wong apik, wong ora ndek karep. Yo ki dadine akhire yo mati ngelak niku mau. Wis genah cara napa ngeten iki. Wulan Ramadan ganjarake dilipetake kaping 1000.
Apa meneh ngenek pengajian seperti malam hari ini. Sing teko oleh ganjar kaping 1000. Nunggoni kiai ini lek ngaji ini paling ora sak jam padha karo salat sunah kaping 1000 rakaat. Cobi mang bayangne. Ganjaran dipepek dhewe engko teko cik mulih lesene kan nek perlu urunane sampean ora melu urunan. Yang swarga dirasakne awake dhewe. Nek jenenge bebek ora ndek karep lha mbok terang lintang padang jungklang ya ora sudi teko. Tak omong. Nggih napa mboten? Ning nek duwe karep nambah udan jepeh ya tetep nggo payung tumpuk-tumpuk teko. Soale wong sing duweni karep apik. Nggih napa mboten? Lah teng mriki mulane kaceke bebek sing dikarep karo sing ra dikarep. Mulane sing apik wong urip ayo selalu duweni karep sing becik. Wong duwe karep sing becik senajan to urung kasembadan karep sing apik wis dicatat satu amal oleh Allah Subhanahu wa taala. Pun sakniki ndonga. Donga kula sing mimpin dungane jenengan cinderek amin. Nek mboten mandi dungane Kiai Sangko Magetan insyaallah sing luwih mandi amin panjenengan mboten nggih. Nah syaratte ndonga pengen mandi napa mboten dungane? Nek pengen mandi syaratte enten. Pertama sing ngomonge leren. Yang kedua sing kakung simbe rokokan leren. Yang ketiga sing dahar napa aktivitas napa mawon semua istirahat. Fokus pikirannya konsentrasi. Sarate manukulake jonggo lan mustaka mekeh babakan dawa songo nyuwun sih wiloso ning ngersani Gusti Allah kang Maha Kuwasa niki kula jak ngemis. Wong ngemis rasa koken siji jaluk si penting sregep ngibadah. Adungau sigul mukmin. Donga kuwi senjatane wong mukmin. Adungau mugul ngibadah dik donga kuwi sarine ngibadah. Si penting ora usah koken donga, si penting sregep ngibadah. Ibaratnya anak karo wong tuwek, nek anak dikongkon ranate mangkat ora mungkin penjaluke anak ndang dikabulake dituruti karo wong tuwa. Nggih napa mboten? Menungso kalian pangeran begitu juga nek awake dhewe karo dawuh pangeran gak ditindakake dikongkon karo pangeran gak nanti mangkat ora mungkin awake dhewe panyuwune bakal diparengaken. Si penting monggo sareng-sareng ngemis ning ngersane Gusti Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidil awwali wal akhirin wa sallallahu tabaraka wa kulli sabatina rasulillah ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ridhakal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Subhanaka rabbuna wa rabbul malaikati wa ruh wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana taqabbal minas sholatana wa siyamana wa taqassungana wa taturrungana wa ta'abudana wa tasujudana wa tamitaksirona ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka imanan daiman wa nas'aluka qalban wasi'an wa nas'aluka ilman nafi'an wa nas'aluka yaqinan shadiqan wa nas'aluka amalan sholihan wa nas'aluka afwal afiyah wa nas'aluka syukran 'alal afiyah wa nas'aluka tamamal afiyah wa nas'aluka ghinan 'anil nas ya rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa in tubaduna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaikum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in talafaqu hasbiyallahu la ilaha tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Allahumma aini ala dzikrika wa syukrika wa husnil ibadatik ya Allah. Allahumma inna ma amruhu idza arada sayan ayyakul lahu kunnono sadurunge jagat digelar Nur Muhammad bisono fayakun ya Rabb. Kula nyuwun kanthi ridho panjenengan ya Allah detik menika dalu menika saat menika wonten wulan suci Ramadan ya Allah. Sedaya sedulur kula ingkang kepareng rawuh menika majelis ya Rob, jangan angkat derajatipun, jangan gampilaken usahanipun, jangan gampilaken urusanipun, jangan gampilaken rezekinipun ya Allah, jangan paring karomah, jangan paring maunah, lan jangan paring ilmu ingkang manfaat ya Rob, jangan paringi jembar rezekinipun, jangan paring ayem tentrem makas warga selamat dunia selamat akhirat krana ridho panjenengan ya Allah. Kula nyuwun kanthi ridho panjenengan ya Allah, sedaya sedulur kula ingkang sami kepareng rawuh ya Allah dadosaken tiyang kang sugih bondo sing barokah, sugih ilmu sing manfaat, sugih sedulur, sugih tafakur, sugih tangga, sugih sedulur krana ridho panjenengan ya Rabb. Allahumma inna nas'aluka bi husnil khotimah wa na'udzubika min su'il khotimah. Rabbana taqabbal dunga ya Allah, kabulaken panuwun kula ya Rabb. Allahumma karun sih mugi kianes ming trang sedaya para wali. Allahumma karun sih kinas ming trang sedaya para rasul. Allahumma karun sih mugi kinas ming trang sedaya para ratu. Allahumma karun sih mugi kinas ming trang sedaya para raja. Allahumma inna nas'aluka ridhokal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa barik wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisyiril Fatihah.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu sekalian, saking para jamaah ingkang minulya, sejatosipun kula nggih pengin dangu jejagun kali panjenengan ngaturaken pesan-pesan moral ukhuwah Islamiyah kudu saking para jamaah sedaya ning kaitanipun kalian wekdal. Insyaallah mengke kula tahti kata sanget ayan kula menika kula orbit teng Jawa Tengah masih banyak, teng Jawa Timur kathah katepak niki wulan suci Ramadan kula saged memberikan amanah wonten ing desa Ngabar niki sampun menika saknamke ganteng wedalipun sampun tungkat tambu dalu sepindah malih kula nyuwun pangapunten kanthi sedaya kekirangan lan kekilapan menapa kemawon kang kula aturaken tartamtu wonten kirang lan lepatipun sepindah malih nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Bapak Ibu sekalian, saking para jamaah ingkang minulya parian kula tidak lupa saya ucapkan terima kasih kalian segenap panitia ingkang sampun ngrawuhaken kula, mugi-mugi beto gina barokah lan manfaat dados amal ingkang kasanah pikantuk pangelas saking Allah Subhanahu wa taala. Tidak lupa dukungan kami yaitu sound system yang sudah membackup mendukung acara malam ini dan menjadi amalan yang baik, menjadi balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Betul langkung nggih rekan-rekan kami santriwan Jatiwati Jamiah Sholawat Ar-Rijalu Mustafa kang sampun memberikan napa niku koleksi-koleksi sholawatnya yang indah untuk Bapak Ibu sekalian, dengan tujuan saya doakan mudah-mudahan menjadi ahli jannatun naim, Allahumma amin. Bapak Ibu sekalian, saking para tamu ingkang sekeca ingkang minulya bilih pungkasane kula kagungan parian kula nggih menika mangan gedhok lawe gerih nek wis ngantuk ayo ndang, mangan pecel lawe garih nek wis kesel ayo ndang, mulai anak ketek menek wit kluwih nek seneke wis entek ayo ndang, yupainten keberkan boto takjak berobat nyang Kartosuro cekap semanten atur kawula menawi lepat nyuwun ngapura nggih nyuwun donga kula mengke nek pun bar madang pun pamit amplope ndang masuk Pak Eko. Aku lu qouli hadza wastaghfirullahaladzim innahu was samiul alim. Assalamualaikum warahmatullahi